Lagu apa Mas? Nyidam Sari. Nyidam Sari. Lah sakniki sinten? Menika ingkang saking daerah anu saking Wiraswara saking daerah Bakaran. Monggo. Bakaran. Ria mriki. Oh, iki saking Bakaran to? Bakaran nggih. Oh, nggih. Okay. Kan menika kan diaturake monggo. Keluarga Ketoprak Krida Budaya. Oh, nggih alhamdulillah. Saking Medari Jaksa. Monggo, Mbak Ria diaturake nggih Nyidam Sari rumiyin sugeng dalu sugeng midhangetaken. Nggih. Kagem ingkang sepuh-sepuh sugeng pinarak. Monggo. Nggih. Wah diatur lakune sing alus aja ngriyap-yapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh sajake rada isin-isin. Ak Roma selebar baru. Bagaimana? Selebar baru. Aku heran dengan diriku sendiri. Rika sini Rika. Doang ayu dalam pepujaning ati. Hei kalauan monggo yo jene wong nandang asmoro foto awakku dewe. Stop. Do dewa Jawa takong welasono bring kesempatan tipis jejer lan wong ayu upama nira nakoda tanpa prau dadine kowe saiki ngono karo aku. Meneng sik kowe, kowe meneng sik. Aja mbok ganggu tak rayune. Ak Roma. Waduh kere iki Mas. Wong panji apa ora bangun kok panggil Kak Roma. Halo. Ada apa Rika? Ada apa Rika? Isa malam-malam ya. Apik ya. Ayo. Ini jam sari Pak Arji. Karo Kamelia orang sagu sagu suna, halus ya. Mudahnya kudu sabar. Ojo tukaran, beri sini gampang bakaran ya. Halus. Minang karo milo, umpama sliramu segar. Bang
Ngono barang kowe. Kaono barang ya? Iya. Kemawon ora ono pas nggone batangan apik. Yo dhewe apa udan iki ya? Lah gara-gara udan. Oh, ngono. Hawanya sejuk. Iya, Kak Su. Oh, nah. Iya, campur pelak karo saya jadi berkarburasi. Nah. Apa? Berkarburasi. Kolaborasi? Iya. Antara pelak dan selindro. Lho, ki meneng ose. Lah kamu juga kok. Kabolarasi apa? Alah, Mbah. Ana Aa Roma, ana sapa iku mau, Mbah? Kabolarasi. Kabolarasi. Nino nane. Nalika nirae dalu ati. Okay.